pamirsa pandemen waosan cariyos basa Jawi mliginipun kagem para muda tumaruna ingkang wonten saindenging Bantala Nuswantara. Pepanggihan malih dening kula Hadi Pamungkas ing cariyos basa Jawi. Ing wekdal menika kula badhe ngaturaken cariyos cekak inggih menika roman remaja ingkang kapethik saking panjebar semangat. Anggitanipun Ponimuin Satra Dikara kanthi ira-iraan kopi pahit lan katresnan. Kados pundi wosing cariyos sumangga dipun pidhangetaken. Tak omongi nanging aja kandha-kandha ya. Mergane sing arep tak omongke iki rahasia, iki serius. Genahe ngene, antarane katresnan lan wedang kopi kuwi ora akeh bedane. Yen wedang kopi ana sing pahit, katresnan uga durung mesti manis. Katresnan uga bisa rinasa pahit, pahit ning pikiran, pahit ning perasaan. Kuwi manut lelakon sing dialami Arista. Lho kok bisa? Ya bisa. Mergane cowok sing kepengin tresnani Arista ora mung siji nanging loro, ya kuwi Andika lan Dimas. Kabeh kanca sekolah, malah tunggal sak kelas. Saben dina ketemu, coba bayangno yen sing nemoni lelakon kuwi awakmu, apa ora mumet? Apa ora pahit kaya rasane wedang kopi tanpa gula? Andika lan Dimas padha gantenge, mung bedane Andika anake wong sugih, dene Dimas anake wong melarat. Arista bingung kudu nemtokake pilihan, lan iki dudu perkara gampang. Wabot banget memper suasane parian sing nate dirungu Arista. Kembang karo ungu warnane ditimbang-timbang padha abote. Rasa bingung Riz kanggo nguji endi sing luwih cocok kanggo kowe. Andika lan Dimas kon dolan mrene. Mas Gilang kang mase Arista menehi pamrayoga. Terus piye Mas? Arista durung mudeng. Terus suguhin kopi pahit karo ampyang kacang. Mengko kowe bisa biji sapa sing karaktere luwih apik, ya kuwi sing cocok kanggo kowe. Sakjane Arista isih durung mudeng kepriye karepe Mas Gilang, nanging arep takon maneh kok sungkan. Sidane Arista manut. Andika lan Dimas diweling kon dolan menyang omahe ing dina lan wektune padha. Oke, siap. Jawabe Dimas antusias tur tegas. Insyaallah. Jawabe Andika kanthi basa standar, mbok menawa ben diarani cowok religius. Dina Minggu langite mendung, Arista ngenteni tekane Andika lan Dimas kanthi perasaan bingung. Luwe-luwe bareng Andika teko luwih gasik ketimbang pangirane Arista. Let sedelek genti Dimas sing teko. Arista nemoni Andika lan Dimas ana teras karo nyuguhake wedang kopi lan ampyang. Patemon esuk kuwi krasa kaku. Arista weruh sikape Andika marang Dimas sajak kekuk. Semono uga sikape Dimas marang Andika. Panyawange padha pating lirik sajak piye ngono. Mestine cah loro kuwi ora ngira yen padha-padha oleh undangan saka Arista. Arista nyoba mancing-mancing obrolan perkara rencana gawe acara perkemahan sok wulan ngarep, nanging tetep ora bisa netralisir swasana sing kadung kaku. Lagi ngobrol sedelok, dilalah udan grimis tumurun. Hawane krasa sejuk, nikmat banget yen ngombe kopi panas karo ngemil ampyang kacang sing wis cumawis ana ing dhuwur meja. Ayo kopine diseruput. Iki kopi pahit spesial. Kopi khas Arista. Arista ngacarani.
Andika langsung nyeruput kopine, karepe pengen ngurmati Arista sing royo-royo nyapake suguhan. Sanalika Andika gibras-gibras sebab kejaba rasane pahit pol, ilate kaya keselomot geni. Andika kagol kopine utuh nyelentuh ora sida diombe. Dimas luwih tenang anggone nikmati kopine. Dheweke ngiling kopine menyang lepek ben lerem, banjur njupuk ampyang kacang lan dicakot. Merga ampyang kacang kuwi rasane legi, nalika kopi diseruput rasane nikmat banget. Sidane kopi sak cangkir entek gusis. Patemon 3 serangkai ing dina Minggu kuwi ora suwe banget. Uga ora ana rembugan lan debat perkara katresnan. Sawise udane terang, Andika lan Dimas pamitan mulih. "Piye, Riz? Sidane kuwe milih Andika apa Dimas?" pitakone Mas Gilang. "Pilih Dimas," Arista oleh jawab kaya tanpa mikir. "Pilihanmu kuwi bener. Dimas luwih cerdas lan luwih diwasa. Sadurunge tumindak, Dimas nggunakake logika, ora grusak-grusu." Arista ora ngira yen kopi pahit cukup ampuh kanggo nguji kepribadian, uga kanggo nemtokake katresnan.